Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Polo, tadi ceritanya dino iki lagi panen lombok. Nah, ini panen lombok mumpung kayak libur. Jadi libur kuwi dari tani. Ya, Senin Selasa seragaman, satu minggu dari tani. Ini tadi panen dino iki panen kepindo. Aku panen karo bapakku. Ngene iki. Yo, alhamdulillah. Jarine regone dino iki 50.000 per kilo nih. Ya muga-muga dadi berkah. Ora lali bapak kudu karo udut to. Sing ngisor. Tadi sing ngisor lomboke akeh le mati. Ini gila, tewas regone larang. Lomboke malah akeh le mati sing ngisor. Tapi ya ora apa-apa, rezeki wis ana sing ngatur, sing dhuwur diparingi lemu. Jane ngono lomboke ya lemu bolo. Sing dhuwur kene iki. Tapi sing ngisor kono ya mati. Wis rapopo, pancen rezekine lagi semene. Tunggu ditulung wae, muga-muga aku kaya rezekine, panjenengan kabeh sing nonton ya kaya rezekine. Lah ngono to, Bolo? Oke Bolo, cukup semini wae leh aku ngevlog. Tak fokus sing apik lombok sik. Ya seneng karo kontenku, ojo lali subscribe ya, like, komen ben aku semangat leh ngevlog. Oke. Muga-muga sedulur kabeh, Bolo kabeh sehat, rezeki digampangke. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.